Enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yeneng Tawang. Nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyin? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali jenengan no, Mas. Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng mulih. Oke, nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung mawon. Mas gading dulu. Klorin? Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking Bonang riyen. Sliramu sakar melati, aku kembang Nyidam Sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal lewati. Janji prasada
saya kali ngono mungkin samudra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase Drame elek, Pak. Kok drame elek piye? Lho suarane elek drame. Ya ora apik ngono kok. Tak jejeg endasmu. Iki kanca-kanca yang mergo ngono kuwi mergo perlu sampeyan joget total iki dadine ling ngiringi saking ngempenge terusan. Iya wong warga laras iringan Sinar Jaya kok ya. Wah, keporo sing keporo. Kaya bis wae. Kecepatan bis. Lah ya iringane iki lho. Sinar Jaya. Mana? Ya. Kowe ya sudah madhep aku ta madhep rono. Masuk. Janjine mau piye? Iya. Nek Mbak Tati nek wis tepung karo kanca-kanca iki, karo kanca-kanca sinden. Aku marak matur to sindene do siap-siap parian tentang kerajaan. Karo ditepungke. Karo ditepungke, sampeyan sing nganu nepungke terus kon parian. Kok ngendi? Kono. Wah, iki. Lah ngapa? Aktif di Facebook. Kok tahu? Ngerti ya, Anik Durnawati. Sek takon kok malah. Ya. Kowe mau ni piye Anik Durnawati? Anik Durnawati ngono. Durana iki padake Durjana. Anik Durnawati. Dianawati ya. Takoni. Kok malah disebutke lho. Jenenge tepung kok. Oh, durung to? Urang. Oh, iya, ayo. Wani ke? Hah, kapokmu kapan? Ngapa kowe? Kapok Terus sargocekan. Kok njok waton nyekeli arep nyekeli apa kok yuk langsung ngene. Tangane gratil. Sugeng dalu. Iya. Oh, saiki Sugeng Dalu ki jabare ya. Ora kok terus mangkene Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mas kene. Jajal nek aku sing nekoni. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mbak Tati. Loh, Sugeng Dalu. iya. Kaya password dadi Sugeng Dalu. Ya. Ijen naminipun sinten, Mbak? Kula Anik Dianawati. Oh, Mbak Anik Dianawati. Krungu ora kupingmu? Ngerti aku. Iya. Sopo? Mbak Anik Dianawati. Iya. Tekoni saka ndi? Lah kok mau jenengku ora ngono kuwi? Dong aku ngertine Wati burine tok kok. Berarti Mbak Anik ya Wati. Heeh. Pi dalem. Heeh. Pi dalem. Saking Klaten. Klaten. Kok Klaten, berarti aduh tekan kene. Aduh, Klaten tekan Semarang. Heeh. Klaten ade kene ha kok ya. Pariane, kon parian. Parian. Nano. Nano. Tentang kerajaan. Pak Tukijan. Wah, Sapa kuwi? Sapa? Hansip. Hansip. Nyemplung sumur. Wow, Pak Hansip kan nyemplung sumur. Kon ngamanke apa ning sumur? Kaya Mbak. Lho, sing penting ki
parikane bebas ning batangane sing penting. Oh nggih, apa Pak Haji, Pak Tumijan nyemplung sumur apa batangane, Mbak? Desa Krajan subur makmur. Walah. Amin. Ya, terus jejere. Takoni kok meneng wae. Oh, lah aku apa sapa? Ha sampean kuwi kok. Lah aku wis kenal. Namine sinten? Iya. Namine sinten, Mbak? Oh. Minano. Oh. Minano. Oh. Oh ya. Mama. Kowe kanggo bahasa isyarat to iki? Oh. Ya jal tekoni. Ya, oh. Itu. Oh. Sapa? Apa to iki? Lah kowe sing takon nak. Wah, aku yo ora dong. Sing seru berarti sing seru. Oh, namine sinten, Mbak? Aca-aca nehi. Lho to yang guyu, nek guyu iso nek omongan ra iso. Ora iso. Namine sinten, Mbak? Sing aku sing takon. Namine sinten, Mbak? Injih Mbak Tatin, nami kula Oriza Widyasari Mbak Tatin. Ngokno kupingmu. Jenenge sapa? Orisa Widigareng. Wis digareng agepe bojone ngono apa? Lah Widya. Widyawati. Oh, Widyasari. Widyasari. Ayo tak kira Orisa Widigareng ayo. Widigareng kira kowe. Tekoni meneh jajal. Namine sinten, Mbak? Ketoke karo kowe jijik. Ora ning jijik gila barang. Nggih saking pundi Mbak Ariza? Nggih saking Bantul Mbak Tatin. Oh. Saking pundi Mbak Arisa? Oh ngono, ancene sindane iki Wargolas iki beda perwataan. Heeh. Sing kono mau beda apa? Beda carane iki Udah-udanane beda-beda. Nah, sing kono mau nek mrene-mrene iki wah. Sing kono nek anggere ditekoni iya. Iya. Sing nomor loro? Loro ming gelang. Engko sing iki joget mesti. Namine sinten, Mbak? Nami kula Indah. Ngono. Apa coba tak takoni? Kok iki lho kok parian. Urung parian. Mbak Risa Mbak Ariza parian dulu. Nggih Mbak Tatin. Neno. Aku jajan Jajan. sate brutu. Oh, Aduh, brutune sapa ya? Mugi warga kerajaan sehat selalu. Amin. barang sate brutune sapa? Brutune gareng ngono. Kayak disunduk apa ora dadi kaya sengkuni aku. Ngono ya ora duwe iki. Jeseripun. Nah, iki aku sing Iya, bener. namine sinten, Mbak? Dalem Mas Gareng. Lah, Iki apik. iki rada galak sithik. Namine sinten, Mbak? Namine sinten, Mbak? Dalam Mas Gereng. Wah, wis ketara iki. Wah, nek wis ra sayang karo bojone nek koyo ora gawe-gawe ora. Namine sinten? Nami ingkang pendek napa panjang? Pendek riyen. Endah. Endah. Mas. Ngopo? Endah. Kok Siji pisan wae aja pindho. Lah nek endah. Lah nek nama panjang? Endah. Ya toh, beda-beda to nek sinden iki. Saking Di pundi? dalam. Mboten kula beca. Kabeh kok datos karo kowe iki piye, Ro? Alamate Palsu napa asli? asli. Asli. Temanggung. Oh. Jawi Tengah. Temanggung udane deres, paraan ora udan. Kuwi tarikan cara piye kuwi? Ayo wong Temanggung ki udane deres ning paraan ora udan. Udah kuwi lho parikane. Temanggung udane deres, durung bodho wis nganyari. Oh. Iya padha wae. Iki rada halus karo aku mergo iki Tangga. kudu. Lah ora mau wis diparingi susu. Nah. Aku lho wong lanang iki ngeki susu karo wong wedok. Susu apa? Susu beruang. Susu beruang kacang ijo no. Hah? Kok susu Matur nuwun ya, apa Mas nggih? Gareng. Iya, sami-sami Mbak Ibu. Ayo, kon Parikan, parikan. Mbak.
ana macan. Macan. Ana macan. Ning ngarepku. Sapa sing ngarepe kono ya aduh. Kagem warga kerajaan guyub selalu. Amin. Arep tekan guyub ya dilantari nggo macan ya. Parian ki bebas kok sing penting lak batangan ya. Daripada sing Pak Hansip nyugur sumur mau. Wah iya. Kuwi aja ndono-ndono wong panggunge ya. Dono-dono iki kaya ngerti bahasa wong. Wah, ngerti wong aku. Kuwi tanggapan rono. Jejere ya, tekoni meneh. Namine sinten, Mbak? Inggih, nderek nepangaken Mas. Halus banget iki. Biar halus tenan iki. Ki halus banget ya, Mas. Namine sinten? Inggih. Oh, edan iki caceke. Oh, lah halus-halus bulane rada iki. Oh, halus. Kok halus bulane rada. Injih. Mas Gareng. Waduh. Oh, lah iki ajine Praguto ya, Pak. Mas karo. Ketoke batin tak iki. Namine sinten, Mbak? Inggih Mas Gareng. Jenengmu sapa ae? Nami kula. Kok melu-melu guyu? Piye kok katut melu? Lah iki guyu nek ora timbangi guyu. Oh iya, terus. Namine sapa? Inggih. Nderek nepangaken Mas Gareng. Jenenge sapa? Nami kula. Nami kula Ayu. Nami kula Ayu Mas Gareng. Sapa? Wah, sapa mau iki? Lah piye ta? Sapa jenenge? Lah ditakoni guyu-guyu. Wah, jenengmu sapa? Nami kula. Nami kula Ayu Mas Gareng. Ayu. Kapok ra kowe. Ayo pokoke dadi sia-sia sinden semene. Wong wedok kok kaya ngene ya, Pak. Bar namine Ayu. Hah? Ayu. Wah. Di dalam saking pundi? Kula saking Bantul. Saking Bantul. Bantul. Oh. Bantul. Bantul. Iya. Parian. Ngapa? Oh, rada klebon sithik. Klebon apa? Bangsa halus. Bang Sompo. Wow. Contohnya apa? Oh, alah. Mbak Ayu dari Bantul. Kula saking Bantul. Nggih, parian Bu Ayu. Nggih. Parian nggih. Tuku gelungan. Nyemplung sumur. Ora. Tuku gelungan. Pangan macan. Aku sik tak dirungokno sik urung-urung kok wis bisiki. Wis. Brodol rambute. Nadane piye nadane? Brodol rambute. Oh, ning sak gelungan brodol rambuté ya. Rambutmu brodol ora? Wah, Rambutmu. Kok malah do guyu kabeh. Ketularan Ayu iki. Mugi sedaya warga kerajaan guyub rukun wargane. Allahumma amin. Sampun Mas Gareng. Rupamu. Ya. Jajare, wah nek iki pakem iki. Pakem piye? Nek iki pakem. Pakeme piye? Lho, Mun. Kuwi pas ngopo kuwi? Ngomongke. Halo. Halo Bandung. Aku saking semangate kaya. Masa ngono ta? Halo. Halo Bandung. Dan Ramile iki.
Nggih sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mbak Tati. Tati Nanda. Apa? Sugeng halus. Oh, halus. Engko gek guyang-guyu kaya iki mau. Ora. Ora. Namine sinten, Mbak? Nami kula Mbak Tatin. Loh. Lah ya tenan ta. Piye ta iki? Kok nami kula Mbak Tatin? Lah Tatine jane sing endi? Hah? Sing endi? Kono. Kono. Apa kono ya? Ning Mboten nami kula Neti. Oh, Neti. Sulandari nggih. Pi dalem saking. Oh, Kakang Neki wis. Kakang Neki jebul. Pi dalem saking. di dalam saking pundi, Mbak? Saking Minggir Sleman. Oh, minggir. Saking pundi? Minggir. Ya wis, aku tak. Minggir Sleman nggih. Parikanipun Mbak Neti. Aku klekaran. Wah. Bal rambutnya ronto kok klekaran ayo. Oh, sik durung kesike. Oh iya. Klekaran terus Neng pinggir kali. Oh, neng kali klekaran iki kudune nek neng kali iki ora klekaran ya. aku klekaran ning Ning pinggir pinggir kali kali. ya kaya cacing ya. Mugi warga krajan tansah kathah rejeki. Amin. Batangane apik-apik to. Nggih. Jejere ya. Namine sinten, Mbak? Dalu. Nah iki wis beda. Namine sinten, Mbak? Dalem. Cepet penjawabannya iki cepet. Tekoni meneh. Cepet ning kurang tepat. Takoni. Namine sinten, Mbak? Dalem. Namine dalem. Ra krungu paling ra krungu. Pi dalem saking pundi, Mbak? Dalem. Pahit nek iki pisan. Kok kaya Iki. Iya. Iki ditakoni Ming. Heeh. Ini. Sing kene Sing iki rada galak sithik. ora sing kene mau nyenyengit to. Soale ana dadak dawa apa pendek, Ah, sing iya. palsu apa sing anu. Sing iki Sing iki guyang-guyu. guyu-guyu. Sing iki mah yo ngene nih. Sing iki Sing iki Dalem. dalem. Jan nek kono. Sugeng dalu, Mbak. Mbak Oh, Tati. jan putune akeh. Namine sinten? Kula Wahyu Saking pundi? saking Berbah Saking Berbah. Nggih, niki wau ten mriki jam pinten? jam 7. Alah. Nggih. Kalau golek pemadam kebakaran. Saking pundi? Ora sah baleni. Wis. Engko ae. Hai, ngono. Monggo Mbak Wahyu parikanipun. Arian nggih. Ha iya pokon madang. Ana jaran Jaran. Jaran mau macan. mengkal sing nganggo rompi biru. Sapa? Sapa ya? Padha-padha bener nek Mbak Tati nek ora rompi. Ah, aku kebaya kok. Aku anakan jaran. Lah mangane nek jaran wis gedhe. Belo berarti ya. Batangane apa Mbak Wahyu? Mugi sedaya warga krajan tansah slamet rahayu. Amin. Amin. Lah iki. Nah iki Kowe sing wani-wani kowe. gepuk tenan iki. Ono. Ayo. Kowe. Niki pun wengi lho, Bu. Nek butone nguyuh pripun niku? Aku sing apik karo Piyai Sepuh lho kowe. Naminipun sinten? Jenengku Prastiwi, omahku Yojo, statusku isih prawan. Padahal aku meng meni jenenge sapa? Heeh. Terus Dijawab kabeh. jenengku Prastiwi, omahku Yojo, aku isih prawan. Percaya ora? Ora percaya buktekno. Wah, kapok ora kowe. Wani ra. Wani? Kamu kan belum punya bojo ya? Belum. Lah itu cocok buat kamu. Ha nek cilik karo cilik iki dadine Apa? ponake iki. Bu Prastiwi pepunden sepuh sinden Konjang. kondang ya.
3 generasi ya. Nah. TK, SMP, SMA berarti ya. Orang maksudnya wis ngetot ke sapa-sapa. Oh, Ya diaturi parian. Parian monggo Bu. Ning Kaloran, Kaloran iki. pasar Kaloran. Iya. Dodolan apem. Oh, dodol apem saka Yojo ning Kaloran. Nah, sing gelem nuku ming wong kono ya. Oh, ngono ya. Oh, ngono. Oh, sing gelem tuku apem ki ming wong Kaloran. Nek wong Yojo do nolak kabeh. Nolak kabeh wong apem seminggu kek wae dodol lah ya. Apa wis tak nget wingi? Wis tak nget. Nget ya tetep jamur. Maksudnya nih. Oh, spesial ya apa Bu Prastiwi iki? Spesial. Ada Keju coklat stroberi. Wah, mesti apik kae legi. Ya, batangane apa takoni? Mugi warga kene ngendi? Kaloran. Kerajaan. Ayo to. Kerajaan Bu. Nggih. Mugi warga kerajaan tansah ayam tentrem. Nah ya, dicengkok kaya dalan. Matur nuwun menika sampun sedaya nggih. Nganone to. Panas udan haling-haling sapi gunung Ae ono bali lumut ambek kanggeng awito dencengan Ya jagat Dewa Bathara Anggirantasena kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasang pambagya sami mangkih karaharjan ger ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan swiji apa bektiku lan basaku katur ya wa inggih kula tampi dawa sami-sami ger Janur gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa nggih? Ngene ya. Sowanku ki kejaba tuwi kawidadane Pakde. Anoman sejatine sowanku ki diutus para pepunden Pandhawa dene wigatine caos suninga yen to kalenggahan iki para putra pepunden mulyake pasaryane para leluhur. Seranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptaarga. Lah. Kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwa Anoman ki ya klebu dadi pamomongin Pandhawa. Mula. Rehne iki para Pandhawa duwe gawe arep mbangun Candhi Saptaarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo para pepunden rawuh ing Saptaarga. Kejaba mangesone uga ngewangi bot karepotane para pepunden. Anoman melumpat sampun prapteng witing Nagasari. Jagat Dewa Bathara. Nger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe mbangun candhi. Tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal. Nanging jebul Anggirantasena malah rawuh mriki. Tegesipun kepasang yuya. Lah rak ngono lho. Yen ngono saiki rasa kesuwen. Ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepunden Pandhawa. Ngiras pantes ngrundani negara mbok menawa ana laku dom sumuping banyu
ingkang sedya mbebutek banyu bening. Awake dhewe kudu bisa nrenggalani. Wis ayo tak derekke. Inggih, monggo Nger, sesarengan kula derekaken. Sikrofol kang tumingal prang campo samyong ngedali lir tate duwe leting kondo Walah dalah. Ngaglah ana dedalan Antasena iki. Heeh. Siwa Kartomarma to iki? Iya. Kok nganti wadya bolos gelar sepapan? Mongko si kebegaman. Arep ndi wae? Arep ngluruk perang po? Lho, gedhe sujan wae yo curiga kok saya. Mergo Kurawa wingi neng di papan iki mung gawe rusak. Neng di papan ketekan Kurawa swasana sing padhang dadi peteng. Swasana sing bening dadi buthek. Sing jejeg dadi bengkong. Sing kenceng dadi loyo. Aku ora. Wah, yo. Tak kalahi. Ora tedeng aling-aling. Mulane iki Kurawa nganti wadya bolos gelar papan bakal ngluruk ana ing Saptarga. Oh. Lah nek tekan kok Saptarga arep ngopo? Ayo ngaku. Arep gagalke nggone Pandhawa bakal mbangun candhi Saptarga. Merga kuwi dianggep nyahak wewenange Kaka Prabu Duryudana. Mula to mula. Kowe sumingkira dalan iki bakal tak nggo liwat. Lah, rak tenan to. Meng arep gawe rusak. Ayo bali. Nek ora gelem bali malah kelakon tak babati Wadyabala. Wah, keparat wani ngalang-alangi. Nek ngono kowe arep wani karo wong tuamu, aku lan Kurawa. Nek jane iki aku ora wani tak andani. Yen tak wani iki meng pakartimu kuwi lho, kakean wus. Ngemping loro nggih Njapati untapke nyawamu. Lah ayo tak ledeni Singalemna Prateng Lapus.
Ra. Awas. Dasar keporo nyoto sotomo anak jaran hus untap ke nyamu nyoh muncul Ash.
iki piye to janjane iki? Tuh. Soto. Sopo? Anu man. Sopo? Tuh. Ora ting. Citraksi. Citraksi. Hah. Ngopo? Nganu. Ora arep perang. Jane aku meng arep menehi surat. Iki apa iki? Genduren. Heeh. Pamit sik. Genduren apa? Tetakno. Padake. Monggo. Tanpa keterangan. Piye? Kawon. Oh, senior kalah. Piye Cidul? Piye Dur? Kalah. Senior kok kalah. Dan wes kae ngopo kae genduren genduren kok aku melu to dadi iki piye iki Dek Patih Kakang Durna wis ora ana gunane nggawa Kurawa iki to wis to ayo nekuk penjalin nimpang dalan golek dalan liya iki golek dalan liya. Oh. Ono apa kono? Ono. Oh, ya wis ayo golek dalan liya.
sumbar kumaludha guntur ketuk getar water bumi kunjing getar water bumi kunjing Patih Janggiru Pokso inggih wonten dawuh sinuwun kalenggan iki bakal ketekan sing dadi sedyaku ya aku Prabu Bumi Loka saka negara Ima Imantaka gonku nedya males wirang ngudi tukuh sedane Sudarmaku ya kuwi swarga Rama Prabu Niwata kawaca awit nalika semono aku wis nampa ature Cadukur Togok lan Bilung wasi jebul sing nyedani Rama Prabu Niwata Kaca kuwi wujude Brahmana ya kuwi begawan ciptane sing nyatane kuwi jebul panengah Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka durung lega rasane atiku yen durung kelakon mateni Janaka inggih keparenga ingkang abdi cumadung taude dina iki kadangku diajeng Mustaka Weni wis budal dhisik ana ing negara Ngamarta sedya manjing dadi duratmaka supaya nyolong wujude pustaka Jamus Kalimasada merga pusaka kuwi pinangka dadi kekuatane para Pandhawa yen Kalimasada bisa dicidra bakal saya gampang gonku ngrenah padine Janaka ate kowe wae aja dikangelan dawuhna Wadyabala negara Ima Imantaka patang penancap sak panegare kabeh wadya sabrang buta-buta Ima Imantaka disiagake krik lambit brungkat kimpul ngluruk ning negara Ngamarta goleki Janaka nek perlu Ngamarta dibiyuki Bathang Sayuta oh inggih ngestaken dawuh lajeng bidal kula mincang menapa ketang colok lintang sambung ngobor budal dina iki inggih ngestaken dawuh nyuwun pangestu
Aknya. Es mengaku wae. Es nyungoy ya mengaku. Nyanyi yo ya banyaknya. Gitu. Bablas. Entek iki bisa. Wes entek yuk.